Seluruh pelajaran hari ini telah selesai. Sampai jumpa Senin pagi dengan semangat belajar baru. All lessons have ended for today. See you on Monday morning with a new learning spirit. Take care on the way home and have a nice weekend. Iki piye sidone? Pek lompat nang ndi sesuk? Namae Kemal Be. Tengah-tengah dadi adil. Yo, nek kuwi aku setuju. Piye, Mal? Neng omah. Gelem gak? Yo ning omahku ae ra apa-apa. Yo sano sesuk caca sing itu dan yo. Bisa kemarin kene Kemal. Soalnya gak masuk iki. Walah, ojo aku, Man. Aku saiki jek edisi wegah omongan jan. Wala yo ya udah ngono lho. Ya wis, aku sing ngomong wong Roman terus senengane ki ngongkoni tok soalé. Ayo cah, dia mumpung wis mendung apa udan, ayo dong mulai. Yo wis ayo. Nganjul ya. Wes sip ganteng ki. Kadang telo suwe ora ketemu pisan gawe gelo. Walah medina bisa kok reget wes. Gak ada reget blas. Kena anjir tak wis rapi men. Badi kelompokan Ibu. Apa kelompokan anjir le? Tenggene Kemal, Bu. Nek mula aja tekan surup lho le. Lek kenapa tak, Bu? Alah kok man rungokno omongane wong tuwek nek mula aja sampe tekan surup gak. Ya nggih, Bu. Napa men nggih? Iya, hati-hati ya. Nggih, Bu. Ileng lo ya pesene Ibu. Nggih, Bu. Program kenapa ya? Oh, wes lah. Cak-cak dene ndi sampe kok padha teko. Niku Mal. Mal. Oh, ngepet jelene ngarepan baru bisa. Mbah, kancane kula padha rene. Kita ndi lele. Langsung berangkung, Mbak. Dan juga. Nggih. Mas ya, Mbak tak menjerone. Nggih, Mbak. Yo sana yo nek bagi bagian iki dhewe. So, ngenteni budi. Ayo, iki kita ora sowe bocah kok. Assalamualaikum. Lagi berasa santak. Kowe kok dilek budek suwemen. Ya sepurane cah, dia mau aku tuku es piring. Oh, kancane iki ngenteni kok. Ya sepurane. Ayo, tidak pernah kita. Yo saya golek prepe lanang. Kok cah itu meneh kene ngenteni lanang beli. Ayo, ning sebelah kono lho golek prenge. Yo saya no. Ayo tak golek bedose aku. Ayo lur. Ayo, Lur. Ayo. Kemal, Kemal. Ayo. Kita prenge tempo ora. Kenapa? Ono wedhus yo. Ayo, nembel mangan ini mau wedhus. Alah, wis Pak Rusdi kuwi. Wes, ayo ndang rono. Oh. Yo. Wes, saya udah pencar, golek prank apa? Ayo, golek pring sing ndi? Ning kene aja suwi apa tekan magrib.
Soalnya aku wedi, dia berak tak ilang, berak godol duit menunggu nenek. Alah zaman saiki aja percaya ngono kuwi. Ya ayo, zaman saiki cek percaya karo ngono kuwi. Gak zaman wisan. Lah mau ngopo lah kuwi? Wis ayo ndang gege ndang golek prank. Benar rampung. Iki lho, wis entuk prank-e. Iki lho, aku entuk prank-e loro. Yo daerah putih. Nang lebut. Iya lek kan. Mari wangi yo. Yo. Mang, wis surup iki. Ayo kae tata dede, udah mulai. Lho iya, wis surup iki. Cah, wis surup nang ndi bari. Alah surup apa yang padan juga ngene kok. Ya ayo lanang udinan. Wis dijogo mangane aja kaya ngono kuwi. Wis ane bari, tak itu wis padha ngenteni iki. Ayo Bud. Alah kemari wedinan. Ya ayo wedinan iki. Aku asline ra wedinan, tapi jare bareng cah ilang lho. Wes kok malah padha padu. Ayo ta mulai. Iki aku wis gak oleh sampai surup niki karo buku. Yo ayo. Ayo. Ikut aku nih. Lo prenge. Seneng ya. Yo iku seneng. Kok suwi banget toh sampai surup lek golek. Lah mau cah-cah padha kes dolanane, makane suwi. Halah wis kok malah geger. Wis ora surup kok malah rada gege kok malah geger. Kene aku wae sing mencari prenge. Ndi bendone? Ndi kene? Iki lho bendone. Nek lo penak, nek mencari padang. Nulis. Kene nulis. Pindah kene lho. Yo, ya udah. Yo. Yo, oke. Kan kula ora iki berkesuwen. Wae kene. Sesuk ya yo. Kasus apa? Kok suwi meneh cah loro ki nak mecali. Ya jelas aku bendone ku siji tok kok. Lah mau bendone loro iki. Lah siji-sijine ndi, Bud? Lho, gak ono to. Gegean carry. Piye to kok ana sing carry? Wis surup-surup kok enek ae. Salah Budi to. Ki mau kan digo Budi. Kene digo Bud. Kancane kok ya, gak wani aku dhewean. Iya iku lho dikancani Budi, soalnya yo surup ngene iki engko nek ana apa-apa piye. Dipungono njaluk dibaturi, lanang kok jirian. Terus aja kaya ngono karo kancane dhewe, luwih apik yo Budi nek sing ngancani. Soale iki yo wis surup kok lek ana apa-apa piye, sapa sing tanggung jawab. Alah yang muda jipo sedih lah kok wedi kenapa-napa, Bud, alay iki. Lanang ora jene. Ya wis ndang bedel dhewe, Bud. Lah apa iki mak patu? Wis Bud ndang bedol dhewe ndak gore cedhak lho. Ya wis tak bedel dhewe aku. Gak apa-apa dhewe. Ya ndang, hati-hati lho, Bud. Ngawur ae dikon bedol dhewe. Ben wong lanang. Yo, Dulu kok cakel dulu. ngawur. Yo, bedel.
Salah sapa ki mau gak ada sing gelem ngancani Budi. Alah, padune kowe nyindir aku to. Apa kesindir lah awakmu? Tapi iki kan yo salahmu. Loh, kok malah nyalano aku iki? Cara Budi sing lemot, jipo bendung ngono suwi. Wis menang. Caloroke kok padu wae. Tapi amane duwe nek bener iki, dek Budi kena apa-apa, wis ae padha nyusul Budi, timbang Budi kena apa-apa. Ayo ayo. Ngerti yang ngene iki mau Budi nek sing ngancani. Salah sapa cacah ki mau ngeyel wae malah ngelone Budi. Lah nek apa-apa ngene iki piye? Alah, padumu kowe serem Budi to, kok kat mau omongan. Halah, omong apa ta ya kowe iki? Yo lek ngene iki sapa sing bakal tanggung jawab lek Budi kenapa-napa? Mesti Budi yo wis ngenteni. Soale iki yo wis surup. Alah, caca ki pacet wae ket mau. Ayo gendang gendang teko. Ayo. Loh. Lagi bedone. Bedone nanti. Kok Loh kan bener Budi ilang. Terus piye iki? Kandhani to sapa mang sing ngayel? Apa juran sing roh bakal kejadian kaya ngene iki? Mosok Budi digondol demi tenan. Duh mal, apa dhewe? Wes, lu dhewe, ame mentarang lagi Budi men semua. Ayo, ayo. Good. Oke, mana good. Assalamualaikum, Pak. Assalamualaikum, Pak. Salam. Enek apa to, Le? Kok mlayu-mlayu ngene iki? Niku, Pak, badhe nyuwun tulung kancane kula ical. Lah ilang nang ndi, Le? Boten ngertos, Pak. Dek mau mendhet barang sing ketilar teng bebongane Pak Rusdi. Nanging dugi sakniki larene dereng wangsul. Sampun dipadosi kare lare-lare nanging larene mboten enten. Ya Allah, Le, kok wani banget surup-surup nang bobongan. Ya wis gek rono. Nggih, Pak, monggo kula wedi rencang kula mboten panggih malih. Pripun, Pak? Wis gak apa-apa. Monggo ketemu. Cah, kilo enak Pak Kiai. Mal, piye ki? Budi ro temoi. Lah wis digoleki. Pun, Pak. Pak. Ya wis, saiki nang didonga bareng-bareng. Muga-muga nang cepet temok. Ya wis nang didongane ayo. Ya wis saiki nang digoleki ayo wong iki. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Sekre 200. Duh, nek wis surup. Bedine iki yo. Kok gak mulai-mulai, bocah ki mang piye wis tak omongi. Surup-surup kok gak ndak balik. Tak susul wae yo. Tak mana enak apa-apa. Loh, lah layare tek gundiring kesi, bocah-bocah padha nang ndi to yo. Waalaikumsalam. Sinten nggih? Niki kula Bu Budi badhe tangklat. Budi tas sak temriki napa mboten nggih? Loh, lah nek wong bocah-bocah pamite padha ning kene bubungane Pak Rusdi, tapi sampai saiki durung padha bali. Loh, tak dereng bali nggih, Mbah. Pun ayo susul mawon, Mbah, timbangan ten napa-napa. Alah sesuk nggih, Mbah, tak nyekek layar sik. Mbah. Enten napa-napa kalian aku lho, Mbah.
Ayo Mbak cepetan Mbak. Ayo Mbak. Mbak. Cepetan anakku piye Mbak? Lho lah tak rame-rame. Anak pakai piring ki anak opo? Loh, kok rame-rame anak apa ya? Lah Budi nang ndi? Piye to Ki ditekoki tek malah meneng ae? Bu, anak jenengan wau mboten enten mundut barang sing ketilar teng mriki. Anakku piye kok iso ilang? Lah terus pripun Pak Kiai? Pripun Mbak? Sing tenang nggih, Bu. Niki kula pun bantu donga. Insyaallah bakal ketemu. Mboten usah panik malih nggih. Konten piye to Pak? Wong anakku ilang kok konten juga iso to Pak Kiai? Anakku saiki piye ya Allah Budi anakku. Arya, sapa ya? Sembarai Budi gak nambali. Padahal bocah wis tak omongi nek bali aja kanthi surup. Lah tak iso ndablek ngene iki sapa sing marai? Mesti ki Budi manut kancane. Yo ngene iki oleh-oleh bocah sing ndablek ra ngrungokno omongane wong tuwek. Lah terus ngene iki piye anakku dadi korbane ya Allah Budi. Pak Kiai kena dibantu ben anakku cepet bali Pak Kiai anak siji-sijine. Wah, piye bener. Nggih, Bu, sing tenang mawon. Niki dipatusi sareng-sareng kalih jam menawi enten perkembangan. Loh, apa wi? Kresek-kresek. Endur ning kono. Ayo Budi. Apa? Aku kaya krungu suarane. Ya aku yo kayak krungu. Wis ayo dorono ae. Iya. Iki lah bocah temu darene. Loh. Kaya pendukung. Tolong. Ujung. Ya Allah anakku. Ya Allah. Iya. Nek di warung ya kacane. Ya tolong. Nonton di daerah Pak Kiai. Iki mau yang kelompokan karo cacah iki meneh. Wis aja mong wae, penting saiki kudu wis temu. Ya Allah, memang jadi tolong. Ya Allah, mbak anakku, mbak. Goyangin, mbak. Alhamdulillah lah kamu wis sadar. Saya ndak lagi coba naraku. Ya mau ki piye to le kejadiane terus sampeyan iso koyo ngene. Ceritanya sampeyan tak iso Ya sampeyan kaya lagi disini. jadi medise. Nek mangki piye soalnya ceritane? Sampeyan tak iso sampe koyo ngono. Dek mau iku. Apa gue? Astagfirullahaladzim. Ngene iki Bu, kula mboten mirengke ngendikane Ibu.
Gak apa-apa le, penting awakmu sebagai kene karo ibu meneh. Tapi diiling-iling nggih. Pesene ibu, ngono ki di rumahno dilakoni apa sing ibu omongke. Kudu manut karo omongane wong tuwek, aja dibalengi meneh. Tapi nggon mungkin duwe cerita sejarah mitos lan nurani. Dadi awake dhewe ki kudu iso menghormati. Carane menghormati kuwi ki piye? Yo aja sak penake dhewe. Ning gone wong kuwi kudu iso jaga lisan. Nek gak iso jaga lisan kok koyo kejadiane koyo budi ngene iki. Dadi mulai saiki awake dhewe kudu iso jaga sikap lan lisan ning ndi ngene wae. Wes, saiki bocah-bocah do krungu to apa sing diomongno ibu Budi. Wes, aja dipeleng meneh yo. Sepurane ya Bud, aku iso ngongkon tapi gak iso baturi awakmu. Sepurane yo. Aku sepurane Bud, wis nyekono awakmu. Cah, awakmu kabeh sak sepurane. Penting sok meneh ning dinggon dijaga sopan santune, aja gampang nyepelekne. Yo Bud. Sepurane Bud yo. Ano ayo, boleh perintah anak-anak gak nih kena yang dan kana beli. Si, Ronaldo. Yo sana ayo boleh perintah. Nih kena itu ngio. Ciralu. Oh lah, zaman sama nyampe. Bulet kabeh malah. Kok. Angel curang yang ngajari bulet. Oh lah. Pipi. Mal, Budi temu. Apa? Aku tunggu suarane. Loh, Mal, pernah diwe. Yang ini kau wis surup dulu. Oh, asli ya, tuh asli ya. Kamu di Oh, jadi ngono. Allah, among apa to ya kowe iki? Yo lek ngene iki budiane Maria. Wis, saiki bocah-bocah padha krungu to apa sing diomongno ibu Budi. Nang beci pemilihan ini.